wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Masya Allah, tabarakallah. Bun, mak-mak khususnya, ibu-ibu khususnya ngapunten. Niki panitiane nggih. Jenengan budal kon dalem maca ayu-ayu wedaan gak karuan ternyata tekan kene ning isore wit gedang. Ora apa-apa. Ora apa-apa adik banget, nggih. Ora ketok ayu saiki gak apa-apa, yakin ning swarga bakal ketok ayu kabeh. Nah, ora apa-apa. Nggih, pun mugi-mugi kala Allah taala lenggah kula lan panjenengan sedaya sing teng mriki pikantuk ridho. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Monggo sareng-sareng ngaos ngaji bareng-bareng. Muga kala Allah taala napa sing disebutaken, sing dingaosaken, sing dikaji kalian beliau niki dadosaken amal ilmu sing dadosaken berkah akhirat kula lan panjenengan sedaya. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Kagem beliau Agus Muhammad Iqdam, waktu dan tempat kami persilahkan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi lan mugi-mugi kita sedaya angsal barokah manfaat ilmunipun beliau. Lan mugi-mugi berkah sholawatan kalih beliau kita sedaya dipun takdir dipun kumpulaken kalih datuk beliau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan ingkang tansah kula hormati niki wonten Pak Samirin artise Woko Channel nggih. Jane nek kula niku ora tek ngarep-ngarep cethuk Pak Samirin niku, sir kula cethuk mindul lho. Lah. Gak bahaya ta gitu. Alhamdulillah, iki ro ngaji iki sik. Lan ingkang tansah kula hormati panjenenganipun Agus Halim An-Naji lan sedaya para tokoh-tokoh masyarakat ingkang hadir, ingkang tansah kula hormati Kepala Desa Sentul nggih. Sentul Karangrejo, mugi-mugi Pak Lurah senantiasa dalam lindungan Allah sehingga sageta mbeta Sentul Karangrejo niki adem ayem tentrem lan makmur. Amin Allahumma amin. Lan ingkang tansah kula hormati Bapak Camat, lan ingkang tansah kula hormati Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil lan sedaya tamu undangan ingkang hadir ingkang boten saged kula sebat asmanipun setunggal dening setunggal. Mugi-mugi boten ngirangi raos hormat lan takzim kawula dhateng panjenengan sedaya. Alhamdulillah sing asli niki wau kula getun pengin kula niku dugi radi awal tapi keranten nggih duka jenenge Cik Enom niki panggah nek bulet mawon niki nggih nyuwun duka kalian Habib Ali. Kula marem sanget niki saged sepanggung kalih beliau. Estu-estu mboten saged matur napa-napa. Jane nggih mboten pas cara kula niku kan ngaji mboten pas wonten Habib Ali, wonten ngarsane Habib Ali niki. Kula niki nggih wis jamaah Junudul Mustofa. Kula nderekaken beliau. Keranten beberapa tahun yang lalu mboten Pip saestu kula nderek jenengan. Kula nderek jenengan Pip saestu. Garwane nggih kathah jenengan Pip.
Tinggalnya arep-arep kuku-kuku bojone ditambah kan. Waduh. Pak Samirin niki mawon, Beb. Pak Samirin niki mawon. Masya Allah. Kula niku sering beliau niki mukholid kalih Pak Lek kawula celak sanget sering acara teng mantenan. Kula dikabari lar-lare dalu niki kalih Habib Ali marem sanget, bungah sanget. Ya Allah, kon ra marem piye? Nyun sewu sakniki jenengan sing hadir teng mriki kula tangketi marem napa mboten? Awake dhewe kabeh niku lho kumpul kalih Habib Ali sing putune, sing cicite, sing keturunane Rasulullah yang mana di dalam diri Habib Ali ini mengalir darah Rasulullah. Mareme bungae koyo ngene. Bahkan wau Habib Ali dawuh enek sing ning sor gedang, enek sing ning sor kates, ketoke engko ya mulih nggawa pisan ketoke. Wis didelok kok model-modele kula ora tek tega. Cara aku sing duwe tegalan tak pager paling. Model-model garangan ya teko, garangan teko. Nah, nyambik wonge teko. Nah, model-model ngeten iki wis ngalamat wong ketoke tim hadroh engko ya mulih base ibek Negosari. Lah nggih ya Allah wong sakmene mbane nggih to. Niki nek 10.000 mungkin ada ini. Kumpul bareng-bareng sholawatan kalih putune Kanjeng Nabi. Bungae koyo ngene. Bahkan kula yakin kebahagiaane panjenengan niki kula yakin akan kita lanjutkan di akhirat kelak dengan berkumpul dengan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Loh, kula jamin, kula muni ngeten iki kula jamin, keranten punapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki dawuh inna aulan nasi bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya shalah. Dadi kaya wong kaya jenengan iki lho, nderekne Habib Ali, nderekaken Junudul Mustofa, enek sing kok Nganjuk, enek sing kok Madiun, keng Kediri sampai ngetut ning Blitar ngetut ning Kediri. Jenengan istiqomah nderekaken beliau sholawatan. Janjinipun Kanjeng Nabi, dawuhipun Kanjeng Nabi, inna aulan nasi bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya shalah. Sak temene wong sing paling utama sesuk awor Kanjeng Nabi. Wong sing paling utama iso cakruk ngopi bareng karo Kanjeng Nabi. Iki wong sing aktsaruhum alayya shalah. Sing akeh-akeh maca sholawate ning Kanjeng Nabi. Lah jenengan nek nderekaken Habib Ali, napa krasa jenengan? Iki mang wis maca sholawat ping pira? Mboten krasa to? Wis mek mantuk-mantuk kadang ya enek sing rapate apal penting wis ngene-ngene. Iya to? Wis bahagia. Lho nggih. Nggih ngoten niku. Arep kuwi sapa ae kok gelem maca sholawatan padang. Arep YouTuber wis iki kaya Pak Samirin ngeten iki. Pun to mboten usah kata-kata. Mumet to mikir apa ae. Jenengan bojone pira to? Wis setunggal, Beb. Ngapunten Beb nggih, digawe santai ngeten iki. Nggih. Tasik setunggal. Tasik setunggal. Anake pira? 3. Tapi nek ketoke nek Pak Samirin iki bojone nambah ya ketoke rada abot. Abote pripun, Beb? Yo njajal ngoco to. Ora. Guyon. Rene pomorane anu tak pisui ya. Lah iya. Iki guyon. Nggih, ya Beb. Guyon. Nek Habib Ali ngoten nggih kan yo. Nggih lho niki, makane kula nyedhek mawon ben ketularan. Loh, tenanan. Tapi bener. Pak Samirin niki nyedak kalih Habib Ali bener. Karena nopo? Urung karuan uang ki kondang tapi atine tenang. Urung karuan uang ki akeh duwite atine tenang. Bahkan menurut hasil survei wis mbuh profesor, mbuh dokter model apa ae, organ tubuh yang paling penting adalah hati. Lah goleki ketenangan hati, goleki padange hati nggih angel banget. Tapi enek solusi yang sangat ampuh untuk menerangkan hati kita ya seperti ini. Pak Samirin nyodek nemplek kalian Habib Ali niki. Keranten punapa? Wonten ulama yang terkenal paring asma Luqman Hakim. Niki terkenal waliullah. Beliau niku nek nuturi anak turune niku mboten ate angel-angel. Lewe kondang kaya apa wis sugih kaya apa pesene Luqman Hakim napa? Ya bunaya, he anak-anakku, jalisil ulama. Lingguh karo ulama. Wis to. Wa zahim bumbir bataik nek perlu dengkulmu karo dengkule kiai iki pepetno. Ya wis kaya Pak Samirin kali Habib Ali. Ya tapi rasa nemen-nemen kenaan lato-latomu kebiar malah. Lah. Dicedhek ning ngeten iki wis bener.
Nggih. Kok sampai Pak Samirin niki engko muni, kula nyelak Habib Ali, kula mboten bahagia. Bohong. Orang yang mendekat dengan ulama, orang yang dekat dengan kiai, habaib, insya Allah hati ini mesti padang. Keranten punapa? Fa innallaha azza wa jalla yuhyil quluba binuril hikmah. Kama yuhyil ardul maitata biwabil sama. Krana sak temene Gusti Allah azza wa jalla kuwi nguripne ati sing mati. Kowe mumet mikir apa ae, hatimu mati, hatimu keras. Kamu mau mendekat dengan ulama, mendengarkan apa yang didhawuh-dhawuhkan ulama, hatimu akan terang. Kama yuhyil ardul maitata biwabil sama. Kaya dene Gusti Allah nguripne bumi sing mati dengan cahaya ilmunya, dengan turunnya air hujan. Mulakno wong iki nek mari cedhek ngeten iki ya wis saiki ora usah angel-angel. Ditakoni wong sakmene mbane. Selama solawatan ke jam 8 napa jam pinten wau kali Habib Ali sampai saiki lali ora masalah-masalahe. Lali ora utange. Ayo, nek kowe enek sing muni kelingan, kula kelingan nembe tukaran ali bojo kula. Kowe berarti ra ngrungokne wae solawatan mang. Tapi nek sampean kok solawatan melok muni, wis ket mulai ya ilaha arep apa sembarang kali arep qasidah arep ganjel to arep apa. Tapi kok sampean mengikuti tenanan, wi padahal cek qasidahan ngono kuwi lho ya to. Wong ganjel to iki jane kan ya apa enek to selawat ganjel to kan jane ya ora enek. Ngono tok lho sampean wis lali karo masalahmu. Saya yakin mulakno ya Allah, sepopuler-populere awake dhewe, sak kondang-kondange awake dhewe, sak ampu-ampuhe awake dhewe, aja sampe ninggalne nyedhek karo ulama, ninggalne nyedhek karo habaib. Kula yakin tiyang Sentul pun to. Sesuk niki pun to rezekine lancar. Amin. Terutama sing nyengkuyung acara niki pun to wis to. Ijole luwih akeh. Terus paling inti malih barokah selawat. Jane kula ngeten iki yo ngendil-ngendilne dawuh matur teng ajenge Habib Ali kendil-kendilne. Arepe Pak Samirin tatak banget aku. Tatak banget. Ning arepe Habib Ali lho beh masamu ae dhewe iki yo kiai biasa iso stroke. Yo. Ora di mental-mental kuat ngono bahaya tenan Gitu Pak Samirin. Siap. Siap. Bangga gak bahaya pol. Sik. Sampai ngaji kurang genah Mang. Terus iki kula badhe matur kabeh. Wong sakmene mbane iki duwe kepinginan apa ora? Duwe hajat apa ora? Duwe kabeh lho. Senajan butuhe hajate wong-wong imang dhewe-dhewe. Enek sing pengin ndang duwe anak, enek sing pengin ndang rabi neh. Enek sing urung tau payu tapi langsung pengin telu ngono kaya kowe kuwi. Ora patek ngoco-ngoco cacah ngene iki. Tapi sampean teko kene gak kleru, Pak. Arep kowe model kaya apa gak kleru teko kene. Ini bukan suatu hal yang kebetulan, ini adalah takdir Allah yang luar biasa. Keranten punapa wong kok gelem nekani majelis selawat, bar kuwi yo gelem maca selawat. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma min du'a ila bainahu wa bainas sama'i hijabun. Tidak ada doa kecuali di antara doa tersebut dengan langit itu terdapat hijab. Sampean donga duwe kepinginan Pak Samirin duwe kepinginan apa jenengan? Anu Beb. Pengine apa? Pengin apa? Muni jajal. Pengine kula tetep ayem tentrem, duwe rezeki iso umroh. Lah jenengan sampun pernah umroh no dereng? Hampir to? Nggih. Wis to. Loh, nek ra percaya karo aku. Saestu. Dulu pernah diajak Gus Nafi, diajak Kincong. Nggih. Umroh tapi saya yang belum berani. Tapi lek sakniki kula pun tatak jejer Habib Ali. Lah, tepuk tangan buat Pak Samirin. Niki ya. Niki mengke kan mari kula omong gak jelas iki engko jek selawatan neh. Pokok Pak Samirin niku nderek wis maca selawat dinikmati tenan kanthi khidmat. Aku yakin ora suwi dilungkas. Langsung mangkat umroh. Amin. Tenanan krana nyapa? Awake dhewe kadang duwe kepinginan, duwe donga sing sawi dipanjatne tapi awake dhewe gak tau keturutan. Kuwi bukan berarti kok awake dhewe kirung pantes apa piye ngono ora sing ali. Kadang awake dhewe ninggalne kendaraan terbaik untuk doa-doa kita. Apa kendaraan terbaik untuk doa-doa kita? Yakni adalah sholawat. Krana napa ya kuwi mang? Ma min du'a ila bainahu wa bainas sama'i hijabun. Tidak ada doa kecuali di antara doa dan langit itu terdapat hijab.
Dadi sampean iki kadang donga, kula pengen umroh, pengen napa. Tapi kok ora dijabah-jabahi karo Gusti Allah. Padahal nek dhuwit ya duwe, ya ora? Insyaallah. Dhuwit ya duwe. Kuwi krana nyapa? Donga mi ngambang koyo lampu iki lho ning cantolan iki lho. Dadi arep munggah ya ora iso. Krana enek hijabe, enek aling-alinge, cara jaman saiki enek galvalume iki. Cara saiki enek galvalume ngoten iki lho. Enek terope, dadi donga mi gak munggah-munggah. Lah donga kuwi iso munggah sampai kapan? Hatta yusolli alaiya. Sampai sampean kabeh gelem maca selawat ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek sampean wis gelem maca selawat ning Kanjeng Nabi, fa idza shalla alaiya in kharaqa dalikal hijab, maka hijab-hijab itu akan terbuka. Galvalum sing ngedang-ngedangi donga wi meletek kabeh, bubar kabeh. Wa rufi'at du'a, dan akhirnya donga-dongane panjenengan terangkat. Wis sampean arek duduk manis ngenteni dongamu di ACC. Usat iki. Loh, diomongi lho. Jenengan mirsani mboten Habib Ali? Apa saiki sing gak diduweni Habib Ali? Jaran duwe. Moge duwe. Bojo akeh. Sing muni samiren, Beb. Beb. Ngapunten, Beb. Sing muni niki, sing muni, Beb. Lah kula nurun jenengan. Lah aku wis gak wani, aku mah wis tobat nasuka. Wis gak wani. Sing muni niki Beb, ngapunten Beb ya Allah. Jadi kula jarak ben nesu. Ojo. Habib lek nesu niku mesti kula dikek duit. Lah, nesune Habib karo Aide kan seje, iya toh. Nek Habib nesu kei duwe. Nek Aide nesu miso. Lah iya, penak iki cethuk Pak Samirin ya Allah. Iya wong pusat iki ya. Gak bahaya ta? Mboten. Pusate pun ten mriki, Beb. Apa Ustaz? Ya Allah, alhamdulillah. Kayak ngene lho. Mulakno sampeyan iki wis nderekaken habaib, nderekaken kiai, selawatan wis top. Pokoke cah nom, wong tuwek kok pengen uripe ayem, wis to selawatan sing akeh. Bahkan selawatan iki ora kudu jenengane kudu piye, kudu keadaan suci dan sebagainya. Selawatan iki bebas. Karo numpak motor ya kenek, karo mangkat kerja ya kenek, karo ning sawah miti Lombok ya kenek. Wis karo nyapu-nyapu kenek. Karo ngenteni jadwal syuting kok jenengan iki lho. Diane kan syuting to. Nggih. Muni syutinge dina apa iki jenengan? Mboten tamtu. Lho ora lah aku wis tampil akeh nek ning ning YouTube iki. Iya, kan nunggu scene berapa tidak bisa dipastikan. Dadi saksire dhewe. Nggih, mboten saged. Jenengan nek ning Woko Channel dadi apa to? Dadi Samirin niku. Bakul pentol. Bakul pentol. Nggih. Kuwi ya iso gawe pentol tenan. Saged. Layak wonge modele ya bakso. Ora apa-apa. Ora. Guyon. Pangga bagian rapena. Lho, jenengan dihadirkan kan yo nggih ngono kuwi. Nggih, damel remuk-remukan. Oh, nggih remuk-remukan. Lah iya kene kan yo rawani arep bojo kabeh wae kan yo rawani. Jangan terima mboten beblo diremuk. Ikhlas. Wis, opone di sini. Kula blokir ngono mbekane. Opone aku di sini Habib Ali, masyaallah. Tenanan, pokok uang ahli selawat. Bahkan niki kula cerita didik Pak Samirin. Kula niku duwe kanca, nggih seneng kalih majelis-majelis selawat ngeten niki. Bapake buta, anake niki nggih tamatan SD ya gak tamat. Bar kuwi ibuke niku wau usiane 60 tahun. Dadi wis gak iso nyapo-nyapo. Masyaallah. Melok ngeten-ngeten iki dereng dangu. Melok selawatan majelisan ngeten iki dereng dangu. Pokoke nek selawatan ning ditekani. Nek selawatan ning tekani. Masya Allah setahun mamane gak duwe apa-apa setahun tiba-tiba ndek wingi enek tiyang niku numbasne motor anyar Vario senilai 17 juta mantun niku gang seminggu enek uang njaluk tulung ken nyampe teng mriku ken renov griyane ditransfer sekitar 20 juta jadi dalam waktu 2 minggu berkait istiqomah nyedek kiai, istiqomah solawatan. 2 minggu untuk duit 40 juta. Padahal nek solawatan ini ngoyo. Bendino niku nggih gandengan telu. Jadi hadir majelis ngeten iki gandengan telu. Numpak RC, kadang kojek kesasar, buka Sherlock ya ora iso. Bar ngono mari parkir niku. Ya Allah, mulakno panjenengan didawaken man sholla alaihi sholatan wahidatan sallallahu alaihi bi'asra. Wong iki gelem maca salat pisan Gusti Allah ngedukne 10 rahmat. Welas asihe Gusti Allah mudhuk kabeh ning wong kuwi mang. Mila jenengane nek sholatan sing semangat
Ojo sampai enek acara ngene kadang nyun sewu. Enek selawatan iki mek nyawang tok ngene lho. Iso ra iso usahakno lambemu melok muni. Dadi rahmati gen tumurun ning awakmu aja mek menenge disawang. Poh, Samirin ganteng ya. Oh, ketoke ya masuk iki. Oh iya. Ora mek ngono ae. Dadi nek iso pokoke dalam setiap saat usahakan memperbanyak membaca sholawat. Bahkan Kanjeng Nabi niku matur shollu alayya fa inna sholatakum tabluhuni haitsu kuntum. Sholawat ning aku krana sholawatmu ning aku kuwi iki bakal teko ning aku, posisimu ning ndiye panggah bakal teko ning aku. Mulane jenengan Bu, Pak, kok ketarane rapate ayem, ketarane kok kudu emosi, wis akeh-akeh maca sholawat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, utawa Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad, wis akeh-akeh maca sholawat. Insyaallah dongamu ya kabul, atimu ya ayem. Terus tenanan, insyaallah pokoknya ditata sedaya kalian Allah Ta'ala. Insyaallah gampang nih sedaya urusan-urusane panjenengan. Sapa neh ya wis ngono mawon mboten sak kata-kata. Mengke kewengen ae dhewe. Los mriki Beb. Ngantos enjing mboten napa-napa. Lah wis ngene sik iki nggih contoh. Nek Pak Samirin. Nggih. Jenengan derek selawatan niku sudah berapa tahun apa berapa bulan? Nembe ping kalih niki. Heeh. Tapi lek ngaji ten pondok-pondok sering gue. Nggih. Nek Semua pondok sini saya. Iki kan jenengan ya wong terkenal. Wong-wong iki tambah mantep ya an. Nggih. Sing jenengan rasane selama ikut sholawatan 2 kali ini apa? Ya alhamdulillah ketenangan dan ketentraman itu ada. Dan juga semakin ikhlas dan semakin gimana guys, selalu belajar berbuat baik. Selalu banyak berbagi. Bahkan rumus yang saya dapatkan dan juga yang pernah saya lakukan sendiri. Nggih. Di saat saya terbelenggu dengan permasalahan yang begitu berat dan juga permasalahan hutang yang begitu banyak, justru saya malah berbagi dan alhasil akhirnya semuanya malah tercapai dan terlunaskan, masalah itu terselesaikan. Ya. Dulu di tahun 2018 kalau enggak 19, di saat saya terbelenggu dengan permasalahan yang sangat serius dan juga utang-utang yang sangat banyak, saya justru mengadakan pengajian akbar dan santunan anak yatim dan semuanya saya biayai sendiri. Padahal utang pulau kuwatah. Bisa di mungkin Bapak Ibu wilayah sini sudah masih ingat. Ternyata setelah itu semuanya terselesaikan dengan gimana ya? Kayak mimpi. Duit itu ora nyangka. Ora nyangka. Ini nek kok cara bahasane ngono min haisulayah tasib. Rezeki sing ora seperti itu. Jadi semenjak itu saya mbuh enek mbora pengennya terus berbagi. Padahal biyen posisi duwe utang akeh, kaya ora nyangka iso nyaur, malah ngenekne pengajian nyantuni anak yatim. Kula delokne wong kemlindi yo ben udah mek guru pengen. Tujuanmu ora enek. Tujuanku namung pengen ngoten niku tok. Masyaallah. Mungkin daerah sini masih ingat dan masih terngiang waktu itu. Jadi sore mboten selawatan tapi napa? Kula kan gadah grup orkes. Dan niku tapi cuma kosidan ngoten niku tabuhane orkes. Sampe lek ser nanggap yo iso. Nggih, kadung kene kosidan. Kene nek ngrungokne adung tenanan, nangis bareng. Memang seperti itu. Ujung-ujungnya makelaran. Nggih. Tapi memang seperti itu yang saya alami sendiri dan tidak merekayasa. Nggih. Enggak rekayasa. Jadi tiap hari saya selalu ingin berbagi terus dan akhirnya sampai sekarang ini alhamdulillah saya dulu mondok itu 10 tahun lebih, Beb. Gus. Nggih, aja Beb isin aku. Nggih, Gus. Kene ora enek getihe Kanjeng Nabi kok. Kula nu mondok 10 tahun lebih. Tapi mondok melok maratuwa ora di omah. Mboten mondok ten pondok mboten, mondok melok maratuwa. Mondok melok maratuwa. Maratuwa nggih. Alhamdulillah tanpa disadari juga rezeki teko diri, alhamdulillah niki pun saged damel griya. Oh, nggih. Mengki malam takbir sowan yen kula Bib nggih. Siap. Nggih. Kula sowani kula sungkemi amplopi. Lah sakniki Gus Nafi, Gus Sofa, Gus Paus Doyo pernah ten ngen kula jenengan tok sing dereng. Ya wis. Sesuk tak rencanane kula nderek HP Bali. Nek kula Sherlock. Ya. Ya siap Sherlock. Cepak ya apa ngene kono? Dalam pun beton jenengan napa kula trima. Loh. Ora. Lah pripun to? Omongane mengundang pukulan iki.
Wajan ya pelawak ben laris anu Gus gitu. Ora kok sampean dugi kula beto napa mawon kula trima. Oh iya besok. Pun karep-karep kula anu kula suguhi. Heeh. Genah ra enek apa-apa ya ta. Tapi niku Pak Samirin pancen tenan. Mulakno Sayyid Muhammad Sato Ad-Dimyati wonten kitab Kifayatul Atqiya niku ndawahaken. Sholawat ini qadaul hawaiji wal autor. Menjadi pemenuh hajat-hajate awake dhewe. Dadi kok kowe duwe kepinginan apa ae, sampean demen tenan, sregep tenan istiqomah maca sholawat. Hajat-hajate panjenengan sing mungguhe akale panjenengan iki kok ora nutut. Contoh kaya Pak Samirin iki Mang lho. Padahal kula mumet mikir nyaur utang piye, iki engko piye dhuwit kok ngendi. Masyaallah, barno malah sholawatan, malah pengajian, malah santunan anak yatim. Masya Allah, karo Gusti Allah dikei keajaiban. Mulakno niki mungkin kula ngertos sedaya kula yakin mesti enek masalah dhewe. Mungkin enek sing problem rumah tanggane, enek sing problem ekonomine, enek sing problem sekolahe, enek sing problem napa mawon. Ya Allah, malam ini kamu hadir di majelis sholawat yang penuh barokah ini bukan suatu hal yang kebetulan yang luar biasa. Tapi niki insya Allah hal yang luar biasa. Niki takdire Gusti Allah. Insya Allah nggo berkah teng panjenengan sedaya. Keranten nggih niku wau qadaul hawaiji wal autor. Sholawat niku pemenuhan hajat dan harapan. Wong kok duwe harapan apa ae, hajat apa ae, iki digas nggih sholawat. Insyaallah dan diijabahi karo Gusti Allah. Dadi kuwi mohon jenengan disepelekne kaya Pak Samirin. Kula mboten peduli wau Gus. Arep dikira wong kemlelet, arep dikira napa, pokok kula demen. Kula pengen ngenyangi sholawatan. Positif A1. Insyaallah. Secepat api menyambar, wis to, mandi-mandi tenan. Aku bingung aku arep ngomong apa neh. Ngoten mawon, Beb. Kula mriki yo mek pengen sholawatan ngoten. Kan gagah to, sholawatan sing mimpin putune Kanjeng Nabi. Wis genah pusat kuwi. Sing ndampingi artis kondang. Dadi sesuk koyo ngene, Pak Samirin, potonganmu koyo aku ngene iki. Sok arek ketarane kok ede ra tek digawe karo Kanjeng Nabi. Lho. Kula niki wonge Habib Ali lho. Nganu ya Rasulullah niku putune panjenengan. Lah wis pusat ae dhewe. Kula ketua kelas jerekane Habib Ali terus langsung. Ya wis mlebu. Heeh, kula ketua kelas Junudil Mustofa, Padahal mek nyang ping pindho tok. Lah iya, nyang mek pindho tok. Lho. Terus bar kuwi, lah iki tak jawab iki. Padahal selawatan ora ngerti blas. Hadir, artine pun ya ora ngerti. Lah iki lho istimewane selawat kuwi. Ora kudu ngerti artine, wis dalam keadaan apapun, bahkan satu-satunya ibadah sing pomo dicampuri karo riyak panggah ditampa. Iki yo mek gur selawat tok. Kowe nek sedekah, kowe ngibadah liyane selawat, kok kowe kok campuran riyak karo pamer karo rodok mlelet titik cacat. Heeh, tapi kok selawat iki kecampuran ngono-ngono kuwi. Apa nek kusuk kaya panjenengan, derek dawuhe Habib Ali, terus istiqomah kaya panjenengan pun wis insya Allah glinding kepinginan apa ae. Wis sakniki Habib sinten sing jenengan roh kok selawatan barno uripe soro ora enek. Habib Ali napa-napa gadah, jaran gadah. Ya ora? Aku jan gumun tenan apa pun duwe. Kula badhe muni malih kowe. Lah kaya kula ora patek selawatan. Selawatan kula malam Jumat tok sing durar kuwi. Nggih. Malam Jumat tok ngono. Ya rada suwi kok ya. Sugihe rada suwi. Sing more wong susah tok. Sambat kabeh sampai subuh gak nggawa apa-apa. Kosongan. Rata-rata kaya sampean lho Pak Samirin. Nggih. Jeneng kula nggih mriku. Heeh. Wis intine ngoten mawon, pokoke jenengan sing istiqomah, al istiqomah tajlibul karomah. Wong niku nek istiqomah akan menarik keistimewaan. Disawang wong tambah menarik, tambah nyenengne. Ngoten niku. Kaya Pak Samirin kula yakin, iki kok genep ping 7 nyangan. Disawang iku ning YouTube wis seje dhewe karo kancane. Amin. Loh, 7 nyangan derekne Habib Ali. Kuwi ora sampe 40 pira ngono. Ndahne nek pirang-pirang taun 7 nyangan derek Junudul Mustofa iki. Delokan ku ning YouTube. Aurane wong nek siji. Nggih. Tapi Habib Ali kula derek Indo mawon Gus. Ya jelas, kadang kan yo gila barang. Nggih. Ora. Padahal kula sing Indo. Dadi mantuk syuting kos Pak Samrin. Lho Mas. Nggih, kula tanggapan Beb padahal wonten griya. Ngapunten Gus nganu Beb nggih. Dadi kadang ngapusi barang. Sering kula ngapusi. Sering. Kula wong jujur.
ngapusi ngomong ngapusi, mboten nggih ngomong mboten. Nek kowe jujur ora mungkin ngapusi. Dalam maksudnya jujur kula ngapusi niku kula omongne. Lah iya. Jadi senenge sedayane mergo ngoten niku. Heeh. Tapi wis luar biasa. Nanti duit nggih jujur, nanti duit. Pokoknya kuwi mang. Yang jelas prinsip hidup saya itu piye? Aktivitas, loyalitas dan juga semuanya ikhlas seperti halnya kita bernapas. Oke. Tepuk tangan le. Oh wis to, rasa mikirno rono. Sampean duwe-duwe digawe seneng. Aja bingung duwe-duwe. Ah kula duwe dhuwit malah tak seneng tak kene wong tak jajakne apa no. Ini ku ora pamer niki berbagi ilmu dan juga cerita yang memang saya alami sendiri. Biyen sampeyan ini sapa to? Karo wong ora enek sing nganggep. Ora enek. Kita saiki pengen foto. Ya pengen gedheane konangan nek digon, Gus. Heeh. Lah iya, nek pom bensin kabeh ro, nek pasar ro, nek warung. Lho yo di bojomu kadung nggawa wong liya. Salin, Mas. Lah kok salin, waduh, oper tombok. Lah, CCTV kuwatas ane iki. Lah iya CCTV akeh. Wong saiki tenang, Dik, ora lek gendahan. Heeh. Krone wis kondang ya to. Rabine boleh. Wis ngene ya. Ya Allah. Tapi salah satu bukti nek bahwasanya sholawat nurunaken rahmati Gusti Allah nggih ngeten iki lho masyaallah. Delok iki nek cara njajal iki mang ra enek sholawatan. Kowe gelem linggo ning Tegalan kono dhewe ngono. Lho, nggih to? Nyun sewu nggih to? Cara iki mang ra enek sholawatan ning kene. Kowe gelem to? Kepepet-pepet sampe ning pojok kono. Aku yakin iki enek sing campur arut tletong barang kok. Tapi nek krono pancen Gusti Allah nurune rahmate, welas asihe. Ya Allah, kowe mamane susah malih dadi bunga, kowe mamane jibek malih dadi padang. Krono pancen sholawati ya ngoten niku tanwirud dhahiri wal asrar. Sholawati dadi pepadange dhahire awake dhewe terus batine awake dhewe. Wong kok ahli sholawatan mesti suwi-suwi tambah menarik, tambah bagus. Mari kuwi atine ya tambah padang. Mulakno ibu-ibu ra usah ngoyo-ngoyo kangelan tuku skincare, pokoke istiqomah wudu, istiqomah sholawatan. Masyaallah wajahmu mencorong. Jarak 5 kiloe wong nyawang kowe sulap. Lho tenanan lah daripada awakmu mek maca arep mangkat sholawatan ini masyaallah wedaan 2 kilo, rayo meja karambol. Dhek rungokno skincare 500 600. Bojomu melok Imang. Tumut kan mereka. Wah, kon ngrungokne tenan. Kan kowe ya malah ngirit. Nggih, rasa tuku skincare lho. Heeh. Wis ngono aku bingung aku kula arep ngomong apa tapi sing jelas kula marem, kula demen, kula pengen nerusne sholawatan. Muga-muga kabeh niki istiqomah. Amin. Aja sampe senengmu karo babagan sholawatan ini rog-rog asem. Sampean kudu semangat wis sing istiqomah kuwi wis aja sampe engko moro-moro ceklek dhewe. Iki lho kadang wong majelisan ceklek karo sapa, gak cocok karo sapa. Istiqomah untuk menuju kepada Allah ya ora ngurusi ceklek-ceklek ya ora ngurusi. Pokoke kowe kudu istiqomah. Pun ngoten. Insyaallah nggo barokah. Saking kula cekap semanten ngapunten ingkang kathah. Mbuh iki mang ngomongne napa kula ya lali kabeh. Wis pokoke muga-muga ide untuk syafaat Kanjeng Nabi pusat ngono ya. Wis. Saking kula cekap semanten ngapunten ingkang kathah wal afu minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Jazakallahu khairan masyaallah. Mugi-mugi Allah taala beliau tansah dipun paringi panjang umur sehat wal afiat dipun gambilaken apa ingkang dados hajat beliau. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Niki wau kula jane pengen nimbrung. Kula pengen nimbrung ning kula ndelalah gak bagian mik kula kantun setunggal adik dijaluk karo Pak Samirin. Niki wau lamun kula kok melu-melu matur, alah lek Pak Samirin wis ilang wisan kepingin. Ranren Renaldi ra isoe. Panggah ra bagian penak. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kados sing didhawuhne kalih beliau. Nalika jenengan niku remen kalih sholawat, remen kalih ngaji, nggih. Ojo gatek pedot-pedot cekak-ceklekan, gak cocok karo iki, gak cocok karo iki, gak. Tujuanku Allah wa rasulih. Dadi cukup no niku. Gak cocok karo iki, ya wis. Wong kae biasane manggone nang ndi to? Ning ngarep dhewe, ya wis aku ning tengah. Selesai. Oh, wong kae manggone biasane ning mburi. Karo campur nggon-nggon karo wong-wong ngopi-ngopi ngoten ya wis.
lek ngono aku tak ning ngarep sing sekirane aku gak gampang ketemu. Duh, penak to nggih. Lah wong jamaah niku wonge akeh kok. Iso pindah rene, pindah rene, pindah rono, pindah rene. Dadi lek awakmu gak cocok karo wong ora apa-apa, sing penting pokoknya Allah wa rasulih. Ngoten lho. Genah nggih? Genah nggih? Alhamdulillah. Jadi kalau aku Gus Ikdam ngenten iki, oh masya Allah, luar biasa. Niki kula niku biasa sering sowan kali Pak Li beliau, kali Mbah Dia. Niku keranten beliau niku Husain Munawib Salalin Fudola kula teng Lirboyo ngoten. Dan ketepatan beliau niki ponakan niku. Ponakanipun beliau. Alhamdulillah sing sakniki masya Allah kondang gak karu-karuan. Duh nggih, kula sampai sakniki badhe sowan niku bingung ya. Jadwale padet, kula arepe sowan tok niku lho, mboten usah ngundang. Mboten ngundang niku sowan tok niku mawon pun kangelan. Makane nalika kula wingi ditangkleti sing ngaos Gus Ikdam jero mong. Terus pundi jero omong, "Lho monggo jenengan sowan piyambak." Lah jenengan jero omong, "Oh ngapunten, wong kula niku teng mriku mboten saged manggi ya aku ya ngoten." Dadi sowan beliau niku kudu langsung napa lek ngarani jenengan? Kedah teng pusat langsung. Lek liwat kula ya malah kena sakelar mangke. Sallu ala Nabi Muhammad. Boten. Pun monggo sareng-sareng sholawatan insyaallah tanggal setunggal binjing dalu rutinan malam Jumat teng dalem kagem jamaah Junudul Mustafa kagem jamaah Sabilut Taubah binjing nggih rutinan teng Pondok Gus Ikdam. Dadi rutinane alhamdulillah setiap malam Jumat. Mugi-mugi kalih Allah taala kaya dene sing disebut nih teng hadis niku enten la napa la yabla atran afarin enten 10 jenis jasad sing boten dibuktekake kalih Allah taala termasuk awak dhewe sing bebungah seneng rutinan malam Jumat termasuk wong sing gak dibosokne jasate kalih Allah taala niku wong sing wafat yaumul Jumat wa lailataha. Dadi wong sing mati ning jerone dina Jumat utawa malam Jumat. Nah, krana rutinane awake dhewe iki ning jerone wektu malam Jumat muga kalih Allah taala diwafat ning jerone dina Jumat utawa malam Jumat. Dene Pak Samirin monggo-monggo lah. Mati kono, ora kono, urip kono, semonggo lah sak senenge. Nggih. Nggih. Pun Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad dan ditutup ae ben gak kuat. Ben gak iso jawab. Pun. Terus tanggal 6 teng Pondok Pesantren Bustanul Muta'alimin Dawan Blitar Kota. Tanggal 8 rutinan malam Jumat, tanggal 10 di lapangan Ngasem Kediri. Jadwal seterusnya nanti diumumkan di grup insyaallah. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim maulaya salli